Piye ceritane kok dadak telat barang? Hah? Lah jare start jam 1:30 lak yo ngono. Oh berarti Kaji Labib iki sing salah Kaji Labib iki. Wis ayo ditempohi kok hukumane engko tenang. Satepan ditorenku bring sliramu dadya ing sisiku Ayo ayo Setyo Laras campur sari GN Pro luar biasa duet dengan W Vision matur suwun juga masyarakat Jong Biru yang tak pernah kenal lelah selalu di bawah teratak. Rintan siang dalu let's go let's go let's go let's go yo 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 Allah iki tabuhane iki wis jaranan. Tapi jarane jek linggih nang kono dengan santainya. Hei, jaranku, jaran Kepang. Biasane piye lek musike? Blang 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 blang. Dadi dek iso. Wis tobat. Oh iya. Iki ora wani. kalem kok ya. Nek nggone mertu ora wani pola. Oh ngono. Aku teko pahamamu lho. Jut Setyo Laras. Satu pagi Safira Martan, terima kasih matur sembah nuwun. Suwera